aku nduk bocah setinik-tinik no. Iya ya iya. Sadurunge matur kang akeh ora ana tembung kang luwih becik kang sarta tembung kang utama. Kejaba mengucap syukur ngarsaning Gusti kang akarya jagat. Gusti kang maha welas, maha asih uga maha murah. Ngono ya ya. Isuwan ana ing dusun Ngambakan ing desa ana ing desa Bangunreja, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Ngono ya ya. Mung bobote nderek dawuh karo panjenengan ingkang winantu pakurmatan Bapak Kades, Bapak Lurah, Mbah Edi, uga panjenengane segenap panitia mligine Bapak Dongkol Carik, Pak Didi, uga dulur lanang Mas Wawan. Mula bisa sowan ana Ngambakan Bangunreja kene no. Iya. Sak gaduk-gaduk lan sak bisa-bisa ya ya. Ning rumangsa bombong seneng kok yo. Mula sadurunge matur lewekeh ngaturke pambagyarja mligine Bapak Kades, sak perangkate uga lembaga terkait, uga RT RW kang nyengkuyung lumadining bersih desa utawa bersih dusun, uga panjenengane kanca Kades sak Kecamatan Sukorejo ing wayah bengi iki kang kepareng rawuh. Iya. Mula ora lali Muspika Kecamatan Sukorejo wis saka panjenengane Bapak Camat sak jajarane kang wis paring dawuh pira-pira kahanan bersih desa kang lumadi ana Ngambakan Bangunreja kene no. Iya. Mula aku mau ki yo kaget dawuh pengendikane Bapak Camat, kok ngerti li bapakku ki Mendes kok yo li ngerti. Iya. Wong arep dikaya ngapa pancen kabeh ki turun ora beda kaya dene nasab. Yai nurunke yai, dalang nurunke dalang, yoga nurunke gento. Iya. Kaya ngono. Uga ngaturke pambagyarja mrigine Bapak Kapolsek saanggotane, uga Bapak Ndang Rambil saanggotane, uga Kamtib Babin Masih Babin saking kepareng nderek nglancarake lumadine bersih dusun utawa bersih desa ing Bangunreja kene no. Iya. Muga sing dadi niate warga masyarakat kang ditata karo panitia tur dipayungi Bapak Kades, muga-muga terwujud ya dijabah dening Allah taala. Mula lumantar nggone tirakatan melak mungon ning bengi iki aku percaya kok nduk apa sing dadi niat perune warga masyarakat Ngambakan Bangunreja yakti bakal dikabulake dening Allah taala. Amin, Allahumma amin. Kepara sing pisan iki keparang sowan ana ing tlatah Ponorogo Ngambakan udakara besok tanggal 11 Juli didhawuhi nyangik limbuh ana ing napan nderek dawuh Mbah Teguh. Ya Mbah Teguh. Mula cara ciri-ciri utawa cengkok utawa versi siji-sijining limbuh ki beda no. Jane nek awale nggonku nyangik limbuh biyen iki ya tak awali saka basic utawa sing diarani klasik lho. Dadi aku biyen iki belajar ndalang ki awalku ya klasik. Pirang-pirang tahun aku mayang klasik sindene mung 4 tanpa musik. Lah kok saya suwe kok malah saya surem. Sureme piye? Ben tahun ki calangan ora tambah ning saya susut. Mula njur tak balik grimbyang. Saiki sing penting hiburan. Mergo masyarakat biyen karo saiki beda biyen pengamat seni ning saiki sekedar hiburan nadyan to jroning pangkeliran tetep ora ninggalke anter-antere pedalangan. Iya, kaya ngono. Mula digarap campur sari. Saya tahun-tahun milenial sing wis umur kaya ngene iki no. Angger sing do rawuh kepareng nanggap kuwi nuwun sewu Mbah kita. Mengki lek wayangan sing penting jejeg dilu
wis pokoke los campur sari lho jane secara pribadi ya isin lho wong jenenge dalang kok dadi MC ning awake dhewe lak ya nuting jaman kelakone melu karo arus ning aja nganti ketut dayaning arus mula digarap limbukan ana jaranan kuwi ciri khas Tulungagung utawa mutuh Tulungagung njur digarap nangen beksan tayub kuwi ya ikon Tulungagung akeh sing gambarke jare tayub kuwi diharamke tumraping agama ning mengko to dibek mengko dhisik mergo ing kono apa warang lho sing diaran seblak sampur ngiwa kuwi ngguwak barang sing ala seblak sampur nengen mujudake pelembang yen to kuwi golek barang sing becik sing diaramke dudu budayane ning sing diharamke iki ngombene mula lek ngombe ki aja nemen-nemen Gus ya Gus lek pengen nyawa musik nempel karo ragamu mayang ning Jombang ngusahke kancane bar limbukan celuke ambulan kok ora bablas iya kaya ngono lah sing angka 3 lho iki mau mawa tembang khas Madura ning tetep ora ninggalke sing diarani lagu napas agama kepara sindening dhewe iki ana sing dadi santrine solawatan ya kuwi mau Habib Syah kuwi mau ya enak sapa kunjung kuwi kuwi ngabdi Habib Syah suwe mula cengkoke ya jebles iya lan menawi nduk sing diane wayangi mujudake tontonan tuntunan tatanan iya ya ditonton ben seger tatanane le nganggo seragam yo apik cocok karo tatanan Sekar Gadung mung penjaluk lek munggah panggung iki jenenge yoga bojo kaya wong boyongan kaya wong arep transmigrasi iya jenenge yoga macale tipis bagus-bagus sing ngamplok tas sing ngamplok irik sing ngamplok ondo mulai sesuk tas-tas didokok neng pendopo sing kena diato munggah mung notasi utawa tas cilik ben ketok merbawani bagus-bagus nom-nom sik Joko padha ngampluki tas iya kaya ngono mulai saka kuwi nduk ayo ora usah perlu kakek sing ndabul ora perlu kakek le matur ana kene ndak malah nguyahi segara sing penting seneng-seneng diaturke beliau-beliau kaya keparenggah ya tanpa kecuali iki mengko ya dibantu bintang tamu Dojo karo dulur wedok Mbak Lucy Brahman musuh bebuyutan ana panggung ya ning lek ning dalam musuh Mas Wawan ning panggung musuhku ngono kaya ngapa nyuwun Mbak Sulis diaturi jumeneng ngaturno sendon sesindenan ngadeka nduk ya sepote kaya ngapa diaturke Mbak Sulis kepareng jumeneng ya Dalu Cahayu Sulis Eva Margareta mbuh sapa dawa tenang jenenge nggih wilujeng dalu Mbak Limbo Mbak Cange nggih semangat nggih semangat alhamdulillah sowane ngambakan muga-muga ndadekke syukur ning panggale nggih ngaturke salam dhisik kepada beliau-beliau yang keparenggah warga masyarakat ngambakan nggih saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Harus dadi camat Rasido iki. Lane salami ya tenten. Niki nggih camat lho, Pak. Hah? Ya camat Calon Mutiara. Lan ke wong sedaya bakal lak nggih ten mriku. Kowe mati dhisik tak keri dhewe ae. Mboten ampun ngomong niku to Pak, kula ser-seran ngeten. Ora jenenge pati iki ora kena disilaki umur iki ora kena diundur kuncen ana gedhong ana lek panen bestine ya tetep ora kurang dalan nek mekaning pati. Dibudidaya diancam wong arti patene wong. Nek Gusti ki ngkarya jagat durung ngersake sik tetep diparingi slamet. Nggih. Wong mati aja wedi.
Lah ampe ndak wedine sedekah. Sedekah iku ora mung dhuwit, ora mung bondo donya. Duwemu apa? Nek pancen ikhlas dhuwitmu ki sedekahno ki mujudake wong ibadah. Oh ngoten. Nek kula duwene namung niki. Sak randuning badan. Sak randuning badan pripun? Kuwi nek sing minak lho kuwi. Sedekahno ning aja sapa-sapa ning aku dhisik. Sedekah nggih badan paling mboten nggih pikiran. Lho tegese iki tenagane. Nggih. Anu Bang, ben mau bengi dingge ning gara-gara saiki dingge ning Limbuhan. Tali tresno ning nganggo larase slindro, patete dinggo nyomo. Nggih, Pak. Diaturke benderane Bapak Kades sak Kecamatan Sukorejo, Bapak Camat uga kepareng rawuh ana ing Ambakan Bangrejo, Sukorejo Ponorogo. Nggih, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi sekeca, Bapak. Pak Lurah, Pak Camat. Bawa nggih, Pak. Alah, turu ya karepmu, bawa ya karepmu. Dereng jenengan drodhok kula nggih ajeng ngawiti nggih. Ha wong biasane rasane drodhok malah kono sing cacek dhisik kok ya. Mboten anu, mboten kanten. Ya. Tali tresna jerone Aku yo bingung ana kidul ae. Kinan dirasa es Ya, Lis. dalam Iki tak hayati, tak amati. Saiki anggere krungu Kinanti sing mbok kembang iki kelingan jaman nom biyen getun aku lek ngrungokke ngene iki. lah napa kok betul Getun biyen aku kok dadi wong lugu ngono lho. Dadi aku ngerti jajane Gusti Allah ki ning ibumu tok aku ora pernah nakal sing werna-werna. berarti jenengan nggih namung kalih ibu niki Wis mek karo ibumu nyelthok kuwi dadi aku ora ngerti. kalih liyane mboten ngerti Blas dikang kono piye, tempe kono piye, apem kono piye aku ora mudeng blas. saestu Pak Tenang. jajal ngomongipun Pak Mbak Lucy kok jenengan marahi ngono to Mbak Mbak Lucy niki pun gatel Pak Ben dimpet sik. Nek kono ngempet lho ngebrolne kene kan seneng lek dibrolne ngono. Asmara keketi nali. Jadi ini gue menghibur beliau sebagai kepala desa Kecamatan Sukorejo, mengingat sebagai kepala desa tanggung jawabnya kuwi abot sangat luar biasa dengan adanya program-program terbaru bisa mumetne kepala desa. Ya. Jenengan kok ngertos Pak? Jadi ini Mbah Dongkol ini aku ngomong karo Mbah Cici. Tali tresna jampi Kapang kapang gesi bablaske tembange alus
Lali Tresno Mbak Sulis Eva dados tali tresno jroning rasa cukup alusan ae umpake bablaske lesung jumengglung. Iki digarap rong pupuk iki biasane ndak kuwarakan wong iki lebih baik setengah kurang daripada berlebihan. Nggih, Pak. Mergo setengah kurang saiki kurang sesuk iki sing njaluk info sik enek jatahe. Nggih. Kulino nek gampang kurangan, Pak. Aku yang men kurang ayo, monggo. Teges iki kurang tanggapan pira-pira wajib disyukuri ning normale menungso iki kabeh apa-apa kurang bondo akeh kurang lemah jembar kurang duit miliatan kurang mobil mewah apik-apik kurang bojo siji ya kurang menungso normal ki kaya ngono mung gumantung ning imane dhewe ngono nggih tapi jenengan kok cukup satu to Pak wis aku arep ibumu aku mblenger aku Betul mulai Pak. Ya, enggak Rita. Nek ngono ki aja ning ngarep iki. Dengan senengane anu to main belakang to Pak. Lho, sesi demen le. Mlaku ngetan dalingun Tresno tanam. Jati kawe ya, ya apa? Lesung, jumengglung, anak wedok. Mita, ya, Mbak Imas, Ruki.
luar biasa dari tali tresno dadi resung jumenggung bablas gedhok tur pungkasan dikiramak kira sekitar 5 menit untuk pemanasan ya. Nah wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu Mas Minto Tirsono karmane nimu tanggane sedaya. Sapa Tirsono seneni Sragen Kang Mas Sudir Cilaka nggih. Kang Mas Minto Darsono. Nah, Haryo Dwijo. Santoso. Bojone limo banci sedaya. lha banci iki garapane Gembo Sakura Doyan. Nah niki sowan wonten tlatah panjenengan Mbak Lucy Brahman katuran jumeneng riyin. Lulu-lulu tok iki. Lulu-lulu tok. Wis ben. Kak, kok. Cepet-cepet. Sing aku iki nunuh-nunuh karo setengah kejingan ngono malah hati kaya. Seneng lek aku kesinan. Iya. Jenenge suwi nyatu aku Tur awake dhewe iki wis kulino kejingan dadi lek perkara kejingan iki wis ora aneh meneh. Tapi gua mungkin lek munggah lagi sepoti mimi lho. Lho, ora usah disepoti kok cepet dhewe. Muni kok ora. Aku kangen karo sing ngundang. Iya. Sepoti sak crite. Sopo sing ora pirsa? Lakon Tunggu. lakon. Siapa kuwi? Siapa? Tebek. Tak cembung bumbang. Lah aku gede nek teluk ngungkung-ngungkung. Yo sing apik to, Mas. Sing apik. Ayo ndang-ndangke. Ya, sepati tak tutang, tung. Tokane sampean tanggapan luar kota. Nggih. Mas, jenengan iki kliru. Kula niku Mas yo tiyang mriki Ponorogo sak jam jumblek nembe sepindah niki.
Ngalem kok diraja Banyuwangi duk Surabaya duk Madura duk teko ngendi-endi teng Ponorogo niku wilayah mriki. Gene Mbah Lurah mriki nggih pisan niki. Bangun Rejo sering wayangan iki sampean ndak ditimbali. Ora ening ditangkamu niku kula. Monggo jenengan termasuk home industry. Wah aku tak wayang dhuwur. Alhamdulillah niki lantaran Budewan, lantaran Mas Lurah, lantaran dulur lanang Mas Didi, lantaran Mas Yomi tuwa kula dalu niki saged sowan wonten mriki minangka pisumbangaken Budewan Bu Mujiati. Saking praksi niki kalih sinten niku? Sekalian Dawa Bapak Eko nggih. Dadi niki wilayahe Bu Mujiatin. Dadi niki kagem jenengan sedaya. Kala mriki kok wayangan pun ping pindho. Nggih. Tak kersani ngene, pokoke jenengan mriki Mas Eko, tak dudohi vitamin apa. Sing minta Deresana niku kondang ayu sak Jawa Timur. Nggih, wingi tanggapan teng Jombang iki penonton do gendeng kalih sinden kula. Aja meneh kok penonton do sing mirsani. Dalang iki jane ya ngempet kudu gendeng ae. Tapi yo alhamdulillah mboten napa-napa. Sekali-kali ningali sing geming-geming ngeten iki nggih Pak nggih. Mengke pikirane fresh. Nek nggih tombo lara belek. Vitamin ra apa-apa ora disawang tok wong nyawang tok ora ndemok-ndemok blas ora oleh. Ya matur sembah nuwun niki khususipun masyarakat wilayah Ngambakan lan sak sekitaripun khususipun masyarakat mriki sedaya sampun ngaturi nimbang Mas Minto Darsana boten katalupen kula saged mriki ugi kalih dulur lanang diwajo mengke mugi-mugi saged kinabulan apa ingkang disuwun bibar bersih desa menika saged ayem tentrem dipun tebihaken saking sedaya sengkala. Lalu sih iki jane sampean iki kon nembang ora lomba pidato. Ora pidato iki ngaturne Pambagio Harjo. Dawa men. Lah nyapa tra aku senengane Jawa. Mulai. Jenengan aku tak gawe. Nggih monggo sing dawa-dawa amprah niku Mbak Lucy. Karo aku sengi ratu karang iki nyapa lho. Getun. Jenengan iki setahun lho nyampe aku. Rai rame-rame. Aja protes teng kula, protes teng ibuke cacah kula iki tugasku mung jejet ngene iki. Aku terkadang tanggalan ki ora ngerti, mung diperintah, Pak engko ning kono, aku ora ngerti tugasku ki ning bali desa. Nyapa? Kenapa? Oh nggih, lek enjing dados Pak Lurah. Lek dalu dados Pak Dalang, lek subuh dadi napa? Lek subuh dadi apa? Juru kelon. Ampun lho Pak, ampun kaget ngeten. Niki nggih ngeten iki dadi ngeten dadi. Tapi nggih, Sik. Lumantar kok biltu ning KKH diwajibke wong lanang ngeloni sing wedok ngeloni sing lanang. Guna libasulaku Mbak Antum libasulahun. Digambarke wong wedok iki kaya sekul sing diwadahi wakul. Dadi dipendhong sak waya-waya ra kena ngenyang. Ya ngono mosok diblakane ngono. Lho, saiki iki ora dijelaske orang genah kok banyo tersirat banyo mek semu kuwi ora diguyu ora diblakke zaman saiki iki. Aku ora seneng to tidak seneng. Didik. Apa nang Pak iki nggih udah kecek anjing iki kuwi segene lurah niki mulai kodang iki. Nek bengi nggih rotok saya niku. Tapi ya alhamdulillah niki dulur lanang kula wis koyo sahabat karep. Aku Sulaya dadi 86 punjul pira meh 87 ki lak gandeng awakmu. Ngerti 87? Mulane ya diapalke kitab aja mung Quran tok, arek-arek ya kudu hafal. Apa iki? Gendeng. Hah? Wong edan. Arek-arek wong 87 wong gendeng. Ya gek ya sadar kok gendeng. Jenengan kedah bersyukur lho. Men bengi Bu niki Bu Minto lho sing nyajikan ngeten iki ke Bu Minto lho. Dadi niki wah sapa sing ora seneng karo sinden Minto. Putih-putih mulus-mulus langsing-langsing suarane apik-apik. Ngono kuwi jenengan arep sik lirik wong wedok ayu ya kebacut. Nah neng meng dipameri tok dijejeri tok iman kuat Imron iki lho sing protes terus. Jare wis ra pengen apa-apa. Loh, malah mau perlu diperiksake lah ora perlu apa-apa. Bener. Kapuran pinarak Mas? Lah kaset. Tekan kene lek ngomongi kok mboten pinarak jane aku mesti teko gang panjenengan ning krono mbok rasarana wong Lucy iki ya wis ra tawa-tawa blas-bablas ae aku ngono. Aku yo gak. Hah? Aku yo gak kare kuman. Lah,
kowe badanku dalam minta ki rono Pak minta kuwi kok Bu Sri ini ra dijak to. Lah mari ngono tak tinggal salin aku sik dasteran. Ki rono jam 5 esuk. Lah kok dasteran ora gaya apa? Sik, ora usah waduh, ora usah urung-urung. Aku rono mergo maca WA-mu. Lah Pak minta ndak mriki Mas Wawan iki tugase jingben wasule. Setengah 5 kowe ngono ora? Lah sampe ngono gak aku sik ning mburi kok aku adus. Mari ngono guru badan kok wedhus ku bengok-bengok kabeh. Lah kok seminggu wedhusku meteng. Aku bareng lahir anake sitok ya, metu sing lanang anake. Kok sibile ngene-ngene. Ngene, lah kok irunge persis dalan itu. Ono jare rapi. Puas. Puas kowe. Puas. Jenenge Aditya Hoyowo. Ono jare Ora tak pikir. Nek omongane wong edan aku ora tak pikir. Lah aku edan jenengan gendeng. Wong aku ning kene melu jenengan. Dianggap aku gendeng. Sampeyan edan. Lah salahe Mbah Lurah karo paneta wong gendeng tekake kene. Kenapa? Lek ngerti aku edan sampean gendeng kanca-kanca gendengnya apa kok ditimbali rene. Lah iya, berarti Ya termasuk Mbah Lurah termasuk bijaksana. Anu Mbah Lurah gendeng. Apane? Wis lunas. Nggih, percaya. Percaya kula ngimpun lemes niki sampe lemes niki nunggu rawe Pak Bupati mengke kok dewan-dewan rawuh sedaya Bapak Camat dari Danram Bapak Danrame Kapolsek sedaya rawuh pokoke niki nggih dirawi kanca-kanca lurah sekecamatan Sukorejo. Nggih, bareng ini jadi Mas Minto arep sowan mriki meleh. Tanggal 11 Juli, Mbak. 11 Juli. Nang Napan. Napan. Tau blas aku SMS aku. Bu. Ayo duwon lho Banyuwangi lho nek aku nyaman. Kowe apa lurah? Lurah iki nanggep kudune ya padha lurahe. Iya. Iya, Mbak Lurah. Matur nuwun pokoke niki bolo-bolo Ponorogo Mbak Lurah wis senajan niki kahanane niki wis masalah anggaran niki sami sambat tapi piyai mriki sik iso nanggap wayang dalange kondang. Ya padha cekak-cekik tiket mang. Kok semut? Orang-orang kok panggah gremet ae. Hah? Kadung sing pakan tok panggah gremet ae lho. Aku tuh lho budhe wancang ngene iki lho niki lagi ngene iki. Kok kaget kaya Ponorogo pun Dol yo ben arep padha ibu musik doyan kok dadak. Iya doyan tenan kok ngono nek liyane. Wayange saiki laris leren-leren wis. Niki nyapa kula? Enten apa? Hah? Enten apa? Kekarepmu. Nembang karepmu, arep ngomong sak karepmu kok melumah ben dadi tambule wong kene ya hak karepmu. Masane rumah-rumah. Nggih duit apa nyanyi dhewe apa kali jenengan? Duit lek wong duit iki kowe wani bayar pira? Rawani. Lah iya, Bos. Iki gane ngono wong gendeng iki. Iya, Bos. Iya, Bos. Kaya dalange waras-waras kok. Makane lek tidak dalang ki adus. Tidak dalang iki lho jenengan adus. Oh, lek aku jam 09.00 malam. Ya ta. Oh, bae. Iya. Niki dawuh apa? Duit karo Mas Kebos. Tembange sing rada hot, ngelikke sing padha mendem. Ben sadar. Ayo. Wis bablas mengetan jam waras. Lek ora tak musuke Gembos kowe polahmu renek sing nandingi, Bos. Iki mumpung anak Kyai Megung ndang dintakne. Dawuh. Aku sakjane isin nang Ponorogo polah ternorno. Hah? Isin nak. Kula demen nang Ponorogo. Sampe ya sampe ayu-ayu kene. Ora sama masalah ayu nih. Apa? Bakul kopi, Bos. Ayo tak ngomong. Kan kene kene sak cingkir piro? Sak cingkir piro? Sak cingkir umume 5.000. Kene 100.000 ngamun sak leceke. Lah, Gori kocok aku mang jane ya kecewa lah. Gembos iki ngirim story iki dipanakne ning aku. Sopo Bos kuwi aku ora kenal. Halah, ndang teko kene. Wis sing penting kopi pangku. Upama ibu ndak nderek wis aku melok kowe, Bos. Sopo? Lambimu. Kancane dhewe iki. Beda Gembos karo aku iki beda. Lho, sak ledeng kuwi lho. Pak Minto ki semenep penggawe ati prono lho. Menep ngarep mburi meblak-meblak iku.
Aku ora gumun nek karo ngene ora patek gumun. Aku sing tak gumune lek ngantek dawuh Gusti Allah. Wah. Ya apa? Aku paling wedi. Sing tak wedeni siji wong tuwa wadon, loro bojo, ping telu Gusti Allah. Wis liyane aku ora wedi. Nggih leres. Ndakno saiki usume dalang anu. Ayo nyapa? Usume nyapa? Ya, awake umur. Jenengan dawa umure, liyane surane jenengan wis enek dhewe. Terus besok aku ketemu 50 tahun ketemu sampean. Iki minta harsono kae jarene wis bongkar. Tapi sing urip ta minta. Lah jenengan nyauri piye? Kowe ngono. Aku mati keri dhewe sehat. Lek keri dhewe sehat sing mangkul sinten? Sing mangkul sapa tanggamu do mati. Arep budal dhewe ten kuburan jenengan. Blundung. Lu keluar dhewe. Salahnya di satu. Balas dendam ya. Ya nek mau manek bakal kopi sing kari. Jajan. Serasa kontur sesuk aku. Kula jak jalan-jalan ning kono lho blok Sukorejo. Nyapa jak jalan-jalan bisa mlaku dhewe jak jalan-jalan. Kula tuntun. Langgep aku dadi tuntun-tuntunan ngono ya. Yo, nembak kaya apa jambaras diaturke dados yo. Hey, yo sekat kado bagi tingkat solusi. Protes aku. Tengah Misal, cakepane piye iki kan? Ayo. Misal, Jirolu. Bojomu tak sili esuk-esuk tak baleni. Lek kumulang ngono kuwi kapan? Aku gak ngono mau lek nyauri ya. Bojomu Terus bola-bali. lek ora penak tak baleni. Bola-bali tak kandhake wayang iki tontonan, tuntunan, tatanan. Dadi lek ngetokke cakepan utawa tembung iki sing apik mergo akeh bocah cilik-cilik sing nonton. Kok tembunge kaya niku ora apik. Ngono ki lek mek karo aku tok. Oh disile dijak nyambut gawe, disile dijak nginden, disile tidak nyabut. Berarti sing nyilih kuwi wong mendung. Kenapa kok mendung? Wong nyilih bocah suwengi yo mek kon. Bocah piye? Wis ora kaya menang musuh ini ngene. Yo baleni. Sengaja bukan ini. Sengaja Wong nyilih bojone wong suwengi yo mek dinggurne dian ya. Aku sengaja apa sing bener? Hah? Sengaja pripun sing bener? Sak karepmu pokoke aja bojone tak siliye. Lek perlu tak pek pisan. Iya. Yo, dadekke. Yo. Ono
Wis ndang medun ning mburi iso. Cer kabeh.